Diwale. Iso. Oh. Emang jeda apa gak? Yo. Kro. Lah Pak, ada diguliki kok. Ndak to, Ji. Sepil regane mine Mbak Sri kok. Gak ro. Gak ro piye lho. Masa kok kena dus? Karo ceker piro, mitok piro. Kene cekere. Lho, kuwi piye to? Kene tuku karo ceker mosok korat spesial we gak. Kamu iki enek kok. Oh, berarti yo Ada ini arti Pak koret kok. lu mengalihkan perhatian nek dijak omonge. Lah yo iki piye to, Ji? Dagang nyapa? Gak aku. Kuwi ndek glembuk anu. Petong karo Sri apa? Petong karo sapa? Ya ini ya. Petong apa? Malah anu diparani mandile ning tangga iki. Petong karo sapa? Karo ning sapa? Iki karo Lupi. Ning ngarep to. Karo Lupi. Yo. Wong telu. Lupinya apa Lupi? Lupinya apa? Kayak gini ngene jere. Anu tak ping ngono kan. Ki anu hitung ngono jere. Jerene kowe. Hitung piye to? Aku WA lo jerene dikira kowe anu ngerjain. Terus piye? Terus ya wis to. Ya, mesti ana lanjutane. Iya toh? Mesti ana lanjutane. Gak mungkin gak enek. Tapi iki menjaga hati pelanggan. Ana lanjutane ya. Terus ngecemes ana jopo. Heeh. Tekan ana sik king, ndek iki petong apa king? Sing opo memang ae kok. Kon ngopi guyu-guyu ae kok. Wah, iki menjaga hati teman. Tenang, gak ro. Ayo kok ngene Sri sak Jangan mangkok kelok. lho. Jangan kuwi lho. Sak mangkok Ji. Kowe iki di kontrakten ngono ae, Pak. Gak sak mangkok lho, Ji. Pira to 7.000 apa 10.000? 8.000 landas. Lah, Ngono kok turah toh. Tak susah tak se acah-acah kok. Tapi nek kok terase jajal wani prab 2. Heeh. Panasan opo? Mbokane koret. Piye? Lumayan dek koret. Sedek ngarepe pas. Disilise. Ngarepe Sri. Terus gang sithik-sithik koret. Wong ora wani kok. Wani di sini gitu Pak. Kasah. Loh. Kasah. Lah Allah. Lah, len yo wis. Judul ngeprank kok nek wonge mukane berbeda Aku dan ketoke bro. Piye? Jaga tenanan. lah ya tak Tidak Enggak, iki maksud iki cemburu apa ora ngono lho. Nek cemburu kuwi berarti sayang. Itu tenan sayange. nek cemburu wis dadi rabi. Enggak kok akhirnya cacah yang nusul kok burine kok. Berarti kan iki lho malah dijomong malah bilang Engko lho piyoke. Dijak petong tenanan kok. Pikiranmu iki padha karo cacah ora. Apa? Iki lho muji ta. Tekan anane. Pikiranmu piye, Ji? Padha Gus. Padha ku sih piye? Iki padha Gus. Lah kos nyapa pikirane? Ibu. Ndak tak silit kok ndangnya. Tapi nek rono melok kowe. Ini apa? Apa gak dibalesi to WA-mu? Aduh kowe. Masa di R tok? Gak diriro nang bangun. Apa Ahmad Jagung. Oh, Ngono kuwi nek berarti diwangi. gak gelem WA, Ji. Jadi Ahmad Jagung ning bangun kok. Tapi story-ne ndek iki nek cinta-cinta ndek iki piye, Ji? Ji enek apa ora ya? Gak 1 tambah 1 ki lah piye dibunyi ta. Lali wis. Lali. Enggak. Dang, 1 tambah 1 ndang anu turun aku. 1 tambah 1 berapa? Wis gak sah. Turno aku, Ndang. Wis. Mendingan ae dadi glendeng rono. Piye lah mar glendeng? Aku teh mbokno mobil to kok. Bocah ngono digendong. Lha wis sing arep gendong sapa? Ora usah digunjut deret ngono ae. Lah Pak Ji, betindang ngonsek kedel no ngonten kok. Ngonten ben we modal. Wis anu wis gak sanggone Sri ngene koret. Gak sanggone Sri. Ibu istri top. Heeh. Kuwi ben anumu sing delok ben akeh. Lah kan omahe ngarepe. Gak jero. Jadon pral. Cedak ya lumayan. Kok kowe tak celuki. Kudu totalitas Oh, korban karo belis. Ya yo nek gak ngono rene. Lah ini gelem lho, wong-wonge gelem jak ngeprank lho, ngeprank lah. Nek ngonten karo belis. Ndi HP-mu ndi, Ci? Wis, Bro, ganti, Bro. Cek arti Cek. anu kok. Kayak YouTube. Wis YouTube gak mambu YouTube.
Gak nek sendelok mambu situ penine iku. Tekon bawa Wis to. suwe Apa cok di YouTube ya? golongane Sri. catraken. Akan sapa? Wong, Main biar syuting barang ya. wong ji. Oke, mau syuting. Sing gawe cah kene jare sing gawe sapa? Nanti gue nih. Karena mantu ya. Kamu ya? Tahu Kok anak. Yo mantu. Kudu aku ra mantu. Pekong. Oh, karo anake anu kelo. Subur. Subur kok. Lah iya wis sak grupe. Tapi ora karo Dudu, mantu. dudu. Wonge wis pecah karo mantu. Dudu. Tapi bisa banter ya? Tahu banter ya? Banter Kayak aku nanyar gak aku wis dadi. Ki gawene to aku nanyar jawane iki. Ki gaya apa? Gaya film apa? Film. Film apa? Yo film komedi. Anggap Sampai iki berapa? saka nol. Sampai berapa bulan? Kuwi ora ana sasi. Mendem tapi gajian. Anu. Mah gak tak anu. Ojo. Aja kos wi. Lah kuwi ning HP-ne dhewe. Gue apa dewi kok Ya mah mengko tak upload. Oh, bagus. Kok wis mati ya? mati. Ijo edan lah kuwi. Kita ayo nih. Didemok to. Melok ae. Nek demok ninenge rawani, nek demok ninenge rawani. Dewi kok jembok rakang. Aja berakam ae kok sok. Ganti ukacara. Ora diukot cocok. 1 tambah 1. Kasih tambah 1. Dan ten aku ngomong ning. No, terus aku ini. Jadi 1 tambah 1 berapa? Tambah 1 berapa? Adep Jadinya kamu. Jadi dah, Bro. ditakoni to. Iki kon marahi. 1 tambah 1 berapa? Ngomong to, ngadep. Ngadep. Ngadep rono lho. Wes. Wis tutup nang oke. Kayak sono to apa? Heh. Wes. Kata-kata sik tutup kata-kata. Kayak sono to. Ndang kok. Tutup kata-kata aja. Lawang bunga Heeh. dinepi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Anu belas gak